keluarga ki nyapa? Kowe kok turu ae ngono. Akeh. Premmu tak sewa. Apa-apa tak silik. Mbok saku ganong malah micek kaya. Pedion teko. Bulan teko. Bulan teko. Balong teko. Balong teko. Kota teko. Kota teko. Asline kok bengi Lah yo. kok Pak Murah teko ngene nyapa? Mendem Pak, mendem. Iki dalam bidang seniman. Si aku arep ngomongi dalam manajemen keluarga iki kudu ditata sing apik. Apik. Aku gur ngilingne karo mereka iki hal dalam kecil ojo sampai kaliwat. Lele. Kowe ngon-ngon mau macan. Sapa sing enak?
layangan mau gitu. Kok kayak gulung bola. Ketakutan. Aja omong ae. Aku ya. Ya aja kok senengi to. Nyapa? Ini iki ya bola-bolane dhewe. Ora bola kok joket. Ora bola kuwi. Ya kok ora bola ki Aku joket kayak Jawa ngene. Ya kok jenenge dhewe jenenge urip ning tanah Jawa aja lali jawane. Kuwi maksude ngono kuwi. Maksudnya bener kowe iki wong urip hampir ngombe to. Heeh. Lek ngombe iki kiri kleru. Iki arak kontol karo bir. Ayo, iki jane iki kena digugul, iki kena dilurusne. Berarti Mas yo adewe wong Jawa, yo ombenane aja sampe Jawa lek nek iso apa to? Islam jedeni lho. Iso tunggale kuwi kok. Kuwi tunggale sian. Kowe larang lu enak. Kuwi iki kok jeblas. Ning siji to. Nyapa? Mantene pegel. Lah kok pegel ki nyapa? Kowe kok turu ae ngono. Ya krek. Perangmu tak sewa. Apa-apa tak silik. Mbok saku ganong malah micek kayak. Ora kok masalah kok ki turu. Wong sore engke, wong ki nek kenggonan duwe gawe. Roro. Tekane dayoh akeh. Kuwi kesele luwih sangka luwih. Ora kesel, aku ora pembarong tenagane lu gedhi. Kan kuwi jadel. Jadel. Ora kamar edrek baru. Hei, bener omongane Mas Peri. Nyapa? Reza iki diparani wong akeh perkara silaturahmine apik. Apik. Ning karo bojone kadang kala gak iso ngono kuwi kok. Nyawer we. Nyawer. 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 Aja cowok, anggur. Anggur. Lah kaya ora sida ki piye? Ora sedo acak mendem kok. Amoh. Wes ora mikir duit aku. Iki sementing iso nyenengi dulurku seneng. Aja sak gelas. Telung gelas nek ben ngene. Di polane tenanan iki hajate luar biasa. Hajate apa? Polane adewe pernikahan syukuran iso nekane dayoh kanca-kanca saka luar Ponorogo. Ngawi teko. Ponorogo tumblek-blek. Jawa Tengah teko. Jawa Tengah teko. Golan teko. Madiun teko. Golan teko. Golan teko. Balong teko. Balong teko. Kota teko. Kota teko. Asline kur bunyi Lah tuh. kok Pak Murah teko ngene nyapa? Mendem Pakmu mendem. Ya, iki jeblas ae kok iso. Ditimbali kae lho. Untung aku ini menghargai koncoku. Aja mau demi. Engko lah aku pas bareng ndem ora apa-apa. Nek mau ya wis, matur suwun. Mas Buat matur suwun niki alhamdulillah rezeki. Besok sore ya wis. Fuad, hei Fuad. 200 ya belum akad. Agak anak kotor ini gini dong. Korea gitu. Nyawa pernah ngisi-ngisi nih HP mu double kamera terus. Nyabut ke matamu har bohong. Kok kesuke banget kok. Hei, neru bapakane kotor. Kowe iki bojo kagum. Wes awak dhewe iki ora mikir duit. Awak dhewe pengen menghargai Mas Reza. Balarama bojone Ini piye? dombo. Blas lho. Dombo. Deh. Kowe iki kulino jeblas ora seneng aku ngono. Balarama iki sapi. Lah Tapi karo dombo kan apik. tapi kulino gak aku ngene iki kok. Kowe santose engko tak dudohi selisih keluarga Mas Reza, tak dudohi. Lah iya lho. 200.000 kok.
Pengen mancane. Aku lho, kowe nyapa kok dikira rokok? Jatane ade mau nenek. Dipeni saiki. Sak kowe nyapa sak guyu iki nyapa? Aja ngatet iki engko tak usat-usut saka diondongane wong. Ya. Ya ora kok perkara adewe mau ora oleh. Lah kowe kok Surya aku mang gruk. Ya wis dipisah beda to. Wong ki ngene iki nyawang bleger kuwi wis beda. Beda apa? Surya. Kalau pengen menyala, rokoklah Surya. Gro. Gro. Enek gro. Gro. Growong growong. Lah wong ki blegere wis ketok. Iki aja biondo. Iki tak besut karo Mas Risa. Ya didek. Mas Risa iki padha karo iki wong seniman kawak. Saka buyut-buyute iki drondongane Ponorogo. Mbak-mbakane ya drondongane Ponorogo, putune bawa kucing. Lah ora ki lah wis genah lho. Menika niku tesih trae Eyang Kasni Gunopati nggih. Sik trah kuwi sik putu. Aku ora putih, aku mlebu omahe malah. Nyapa? Baik galak lho. Putune bawa kucing. Bapakane. Iki ponggel lho. Nggih, Mbak. Lah wong traya turunan warok lho bapa iki. Kok kowe muni? Aku yo warok. Mulai yo bener to wong yo sik trah. Trah. Menika turunan terakhir yo menika trah teng Mas Reja. Tekone. Kok tekoni neh piye bapake? Omamu ndi? Nekoni kuwi kaya ngono kuwi. Lah kok kerengen to dhewe iki dhewe. Wonge muni iki warok Ponorogo yo ngene iki. Ciri khase ngono kuwi. Wis madang, Bro. Logok jalan. Pesetan. Anggrek aku. Mun traya turunan warok, ya apa ora? Aku yo. Lah ngono kuwi praya kowe yo nyauri to. Nekone aku asli model terus kerja, Mbak. Oh, kalemen. Logok daran. Cerita si Ponorogo glogok. Ponorogo warok ya kuwi glogok jalan. Lah kowe yo praya tekok barang. Tekok aku. Piye? Mbak. Wong bawa kucing biyen yo tuwek-tuwekane saiki sampean putune. Jeneng tak tekon iki lek warok tuwek tak tekon. Mbak, jeneng lek warok tuwek kali macan mboten wedi. Jam nyauri piye? Sapa sing muli? Lah iso malih cilik ngono kuwi apa to kok iso warok kok. Kok ya ana wis kerja. Kok berarti jelas lek warok Ponorogo, trap Ponorogo ora wedi karo macan. Sapa sing muni? Saya cilik ngono kuwi Sapa sing muni? Aku batin. Anggrek. Lah mbok yo jajal kuwi macane ning ngarepmu ben nyatek ndasmu iki. Wong kok sembrono wong karo macan kok. Ya paling endak didongakne manten iki apa? Tembung manten kuwi insyaallah mantepe tenanan. Oke. Akhirnya rasa tresno didadekne siji bebrayan bebarengan membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Bocah bener kepalekne iki opo iku lho? Sapa sing muni? Menika pilak diarani manten. Manten. Anakne sitok mantu. Mama gedang pindho lah. Kowe mbok aja ngono. Ya, mantu. Mantu kuwi saka tembung wong tuwa keloro temanten. Oke. Kuwi diarani mantu. Mantepe wis arep nampa putu. Muga-muga besok enggal diparingi putu, enggal diparingi momongan. Mugi-mugi dados putra putri ingkang saleh lan migunani tumrap ing bangsa negara lan agama. Enek-enek. Kuwi lho, Enek-enek. ya genti kowe kok enek-enek. Jangan aku lewat. Lah aku wis Ya kamu sa. Iki anu Pak Bu, iki menengotek iki omongan religius saka utekku dhewe, saka pemikiranku, edukasi yang lebih baik, infrastruktur manajemen keluarga. Oh, tamai. Ayo, sama instruktur layak struktur. Tahu
Tamu Mas Reza. Mas Reza kalian Mbak Pinka, kula aturi jumpa. Tamu Kak. Monggo. Akhirnya. Hei, ini Reza di kamar katanya. Ini dalam bidang seniman. Si aku harus ngomongi dalam manajemen keluarga ini kudu ditata sing apik. Aku gur ngiling ning rumah Reza iki hal dalam kecil ojo sampai kaliwat. Lele. Kowe ngon-ngon mau macan. Sapa senenang. Arep tak omongin Mas Reza kan di usaha kedepannya di usaha ini reok pengrajin reok tapi ojo sampai ngelalek nih hal-hal kecil wis kudu mau pikir dalam hal rokok Lah kok iki aja jebles wong ngomongne masalah apa ki usaha kok iso teko rokok manajemen keluarga tidak pernah memikirkan hal sesuatu yang kecil sendiri pikir egois meteng duwe anak duwe mobil duwe omah berarti tapi dipikir saka hal kecil kuwi rokok tanggoku ora rokok saiki iso tuku mobil bos kuwi ngono kuwi ojo kowe rokok manggrung pokoke surya iki ngono ya kok tampane ayo kisinan wong iso gelar iki kudu iso gulung Mas Reza tanggung jawab iki instruktur dalam rumah tangga manajemen kudu dipikir tenan-tenanan awak dhewe kowe dadi pengrajin reok iki biasanya penghasilanmu gede kudu mikir uripmu ke depan iki roda selalu berputar awak dhewe karo ning dhuwur awak dhewe karo ning isor iya bener hal kecil sebab pikir ojo sampai kowe ngerokok lah apa sebabnya kok ora oleh ngerokok wong kraya wong lanang warok lho kowe iki hal kecil itu kudu dipikir rokok saiki sedina piro rokok apa ngalami to pacitan to iki aja ngono lho ge wong iki nyuguhi kanca-kanca nyuguhi adewe iki surya oh iya apa nyuguhi ini reoke jadi tak reoke tak sewa tadi enggak aku enak ora patut iki paling elek-elek ngene iki regane 26.000 Mas Desa sampean pikir saiki wis dadak itik rokokmu mesti telung contong sedina telung kowe dadi wong wedok kudu iso ngomongi aja rokok tok Mas kuwi ping 26.000 ping seminggu 350 gua kuwi sing ping seminggu ya 350 sik seminggu 350 ping lo saulan sebulan berarti 150 iya ping lo setahun setahun ya temune 10 bundel 10 juta muncul 500.000 lah kuwi lho posisine kanggo keluargamu duwe anak besok kowe iso nukokne motor kuwi pikiran tenan oh bocah iki ya kudu pikiran tenan iki tenanan kowe kudu tanggung jawab apa aku mewakili Mbak Pinka sebagai kepala maksudnya kepala manajemen rumah tangga. Oke. Nek menika Mas Reza kepala rumah tangga, menika kepala manajemen rumah tangga. Oke. Lambemu rek ya. Kowe ngerokok apa ora? Ora ngerokok aku. Berarti ya kowe wis iso nukokke motor mbokmu. Tuku motor matam, tuku rokok ora iso motor. Kowe iki kocok iki. Lah iya. Bae kowe ora kelar tuku rokok. Aku iki ngomongi tak omongi tanggoku. Layak kowe iki ben tanggapan nggon jaluk aku. Maka ditungane Mas Reza kalian Wes pokoke kanggo kancaku iki wis intine pokoke luar biasa. Tak kenal maka tak sayang. Tak seraung maka tak kenal banyak orang. Mas Reza ini luar biasa nguri-nguri budaya Jawa, kanca-kancane saka ngendi mantenane muga-muga bahagia selamanya. Tepuk tangan buat Pak Reza. Kancane oke. Kancane oke. Moga kedepannya dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal diparingi momongan,
Lan ayam asalipun bangun rumah tangga. Menika kancane ganongane wis enek sing saka Ngawi, Madiun, kanca-kanca Ponorogo ya teko. Enek dadake saka ngendi-ngendi. Dadake Dadi ya tutung jalan wektu, tengah, tutung rasa, ben sing liyane ora dipandang sepele. Lah. Enek rasane iki oh ya kanca-kanca luar kota disebatane. Kripik gedang, kripik tela, Sabar sauntara sithike dan waton rata. ning iki mah tak omongi, Gung. Nyapa? Iki udan mang perkara desa klen. Nyapa? Wis tak telepon. Zak, aku bunggih. Cepat uyah. Uyah. Karepmu ki ben dike nerang udan ngono. Kae nerang. Karo tahu pia-pia. Lah pinggir enakne udan kok iso. Ayo, Cok. Tak luar biasa ayo. Ayo. Yoko, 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 yoko. Bapak lo. Ya. Generasi muda Ponorogo. Bapak lo Sulwevan.
kali Jawa